Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng para rawuh kang pinarya mugi-mugi karya pesugi. Sari jambu jodohnya maniran, sowera ketemu kata di pinggiran. Guru lagu ni samiran, manyar sewu banyu masak samiran. Slendro patata manyura doeng gunung papan nulis ono bagasan. Andu kamu tiara gambar nyoto ake gunane kanggo nyambung saterose kaki srana hanjang kabilaku prayoga dicakilan ditata meang ngembek saya angremboko. Sari jamu godongnya maniran, sowera ketemu kata di pikiran. Guru lagu ni samiran, manyar sewu banyu masak samiran. Slendro patata manyura doeng gunung papan nulis ono bagasan. Andu kamu tiara gambar nyoto ake gunane kanggo nyambung saterose kaki srana hanjang kabilaku prayoga dicakilan ditata meang ngembek saya angremboko.
bulan putih Panasuti. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Hari jamu katanya mengira sawera ketemu kata dipikiran urung lagune samiran manyar sewu banyu masak samiran slendro patak manyora doeng gunung papan nulis rono bebasan aku jangan tiara kependem nyoto ake gunane kanggo nyambung saterese dadi srana hanjang kepilaku prayoga kita kelan kita ton prihan ngembreng saya kita awas ayo turang bobono ayo sa awas leno pangindamu kat kene yo awas oh
Ê,
เยอะเยอะเยอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Hey,
Dekno santoro manung galing cipta sapa dikarsa aneh ming moho sukses ing lahir aku digati saiya sate kaya tumandang bangun nagara prawadya sami tanggaping sasmita dan moro posisi nandur anggapati lakon sampah kota turis ngayahi bagorian negeri kecumangka putih lobong goyang balik sekadoro sami dengkinut pantoro manung galeng ketoro lobut dikasih angin mohon suci ing lahiran tiga sakia jahe kokoyo domanda bangun nagoro orang tahu ketemu yo. Lah kowe ora tau ngejak aku kok yo. Sik, Jongki niki rambutnya kenapa iki? Jongki. Rambutnya bosok. Rambut kok warna-warna kaya ngono iki lho. Ora kalap. Waduh. Blas. Sopo. Sopo iki. Gue betenan. Teles. Sing digoleki apa? Randa. Ana ta ning arep omahmu? Arep omahe Jongkimu. Piye? Ana randa manggon ngarep omah. Karo aku dheweke goyang-goyo. Apa namake jarane manggung saya gawe-gawe Seneng ini ngono ki lho Mbak Sekar. Pripun? Jongki iki lho. Lah ya. Anggere bentuk-bentuk. Kan gentak-gentak. Apa? Tulane sapa? Tulane ora melu. Ulaku tak tinggal kok, Mas. Ya. Dirukun. Sing rukun ayo sing rukun. Dek senenge ula dawa, Mbak. Oh, oh yo ora kurang bebuana ya receh Ayo. Hei. masalah marah. Iya lho, Mas.
Bon, kalau mau sendi. Capek Yuno, oh nggih. Hah? Di cembenge. Saru tenan kok cah. Saru. Sepira Mas dindingane? Gede dawa ki jan saru. Saban bengi nyawa Oh. Maksudmu apa? Nyawa apa? Gon kula ki duwene, gon kula ki duwene kok. Yen mamajamung karo jana kuning takut dange nduk sekar Encing Kang Mas. kembang wangi petron Ya. gunung Cerit. yo saiki ceritain Cerit. pacitan sarwi panas hujan Cendek lemu. daya lemu Gede tur dawa. ya kuwi nggone Apa? Ini dewa Dewa, dewa. Dewa. Dene ya. Gede tur dawa jokimu itu, Mbak. Lah. Delak, delak. Tenang ya, wedi aku nek tenang. Wong ewo ki modele pengen delok. Wedi aku. Yo Pak ki. Oh, ki. Delak, delak. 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 Bagus kae. ora yo kowe rasa gelem nek dideleng ngene iki Rawani aku. delok kan aku ae Wah, batu iki ngawur wae. Najan waton sarata Ino mane anyo Iya, pena kaburi ya. Nice. Kaburi ya. Kayaknya mesti ditunggu nih jange kayak kata ora ya. Sopo ya kayak? Oh, di sampingnya. Dek cemata Sedang
Perketika ngelok jatilan Omahe wong ngene iki Mas. Wong ngendi Pak? Om Karanggalang. Nggih. Teno do ditinggal nonton jatilan. Ampun kesumeng ngunci pintu. Kompor Kompor-kompor juga dimatiin ya sayang. Soko bisa nyaman Kuno desa dadi nasa Dene ora ilang Kote podo loro Ayo Turangga buana Ayo sang Zaman bersopan Jurgen likan anak Biar tak ometi Ing saiki ono kasih Ayo babi Ini wis menang Dan urutan sing dikatakan Niat nanti janji Ning saiki apa lagi Ramo go Ayo main mungkin itu nih. mau jaluk caping gunung badang dipenuhi tinggal lungguh kabeh Lah iso to. lah piye sih karepe Dari ki apa Mbah gede dawa? Rawani aku nek kowe tenan. Nesu. Gede dawa tenan ora? Gede Jawa ki sapa? Jongkimu iki lho. Alah. Ayo. Sokor bisa nyaman Gunung desa dadi reca Dene ora ilang Gone padha loro-loro Om Agus, ini tadi ada yang minta bukit berbunga. terus mati dulu Oh, mika pian. kurang ajar kapi jarine nyeluk simbah
mundur gue. Ya. Oh mana mas mana? Aku jantung enak berat. Yo. Mana mas? Mana? Iyo. Yo ya. Canda, iya. Tak ada nalik kau sini. Terus